Sikilku tak kei 50.000. Yo. Soalnya ke sikilmu 50.000. 50.000. Alah lah. Ora balabal de. Kulino. Eo. Kecepatan tangan. Eh. 50.000 lo ya. 50.000. Oke. Eh. Ojo pola. Yo sak gelemku. Wong arep cekel edo kok. Meneng sih. Yo sak karepku. Kisike siji. Sak poko sak sae sikile yo. Yo sak karepmu. Ayo. Sak sae. Ayo. Ayo. Ora iso. Kowe meneng wae. Yo sak karepku no. Aja rono-rono. Nah, ngono ya. Di wili-wili ngene lho. Ya ya iki. Iki. Ayo. Aja digeret. Yo sak karepku ta. Oh, pokoknya agar bisa nyekel 50.000. 50.000? Pakai ikes lho. Oke. Aku, walah, turah lomo nih negur kowe. Ayo. Ayo, bisa cekel lah. Ayo. Udar kowe. Udar. Kapok kowe. Ayo. Di. Apa? 50.000 no. Ayo, di satu se. Eh? Satu se no. 100 piye? Lah iki sirahmu ya tak cekel. Oh iya ya. Ah. 100. Sing penting adil. 100. 50.000. Yo, 50.000. Oke, sah. Sah. Beres. Bati 50. 100.000. Wong e gayo dodo ra genah. Bati aku no lele. Sikil tak 50. Alah, bati. Biasa kowe rugi kowe. Wah. Wae golek seminggu wae 100. Biasok ta wae. Eh, apa? Duitku 100. Yo sak karepmu. Baleni neh apa piye? Ora sik. Eh, lah ngopo? Duitku 100. Lah sing ngeros sapa? Lah yo. Nyekel. Entuk 50 to? 50.000. Kudune 150. Sing kandha sapa? Lah entuk tambahan 50. Lah aku nyekel sirahmu, aku entuk pira? 100. Lah yo wis. Kowe kelangan 100 no. Sik, diku sik sik tak kene kowe mau ndi? Kok iso e? Kok sik to digenahke. Wah, genahke piye? Kowe nyekel sirahku. Nyekel. 100. 100. Iki 50 to? 50. Lha yo wis. Tak cekel. Cek. Aku nyekel cek. Aku kei 100 sik. 100. Nah. Plek 50. Lha yo wis. No, sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kelong 50. Bersyukur. Wong. Wah, wong kocelok iki ora mungkin iso. Ngono kok jare pinter lele. Lah kok aku R 150. Nah. Iki 100. Lho. 50. Aku ora raget iso ngeki kowe 50 tok ora wong elok aku. Anggite. Eh. Meh, bukan nyekel apa tekmu tak cekle kene. Ora. Lho, iki aku arep golek tambahan kok. Golek tambahan piye? Ya geng ijoli 50 iki. Lah, oh ya aku kalah 50 ya. 150. Wong kowe kalah kok ngono jare ngaku pinter. Ayo kowe arep ngejak apa meneh? Tak ladeni. Iki ilmu telepati. Alah, telepati kecil. Telepati. Kilo aku tanpa nyawang kowe. Kowe demek apa ae aku ngerti. Mosok. Loh. Misale kowe demek apa aku ngerti. Misale aku ning terminal kowe ning kene aku demek apa ngono ro. Waduh, men yo ning kene kok ning terminal iki ngopo? Ya kuwi jenenge ngetes kok. Yo ning terminal iki dadak ngebis. Ning kene lokasi di tempat.
Oh, ngono. Kowe demek apa? Heeh. Kowe madhep rono, aku madhep rono. Kowe demek apa wae aku iso ngerti. Oh, aku madhep rono, kowe madhep rono. Heeh. Tenan? Iya. Oh, iya. Buktekke. Ndang madhep rono. Iki ilmu telepati. Iya. Kebatinan. Ndang. Madhep rono. Wae nek kono wae. Wes. Kowe kok wis muni aku demek iki. Aku iki wis demek ngono. Wis kenal ya, ora kenek noleh lho ya. Ora enak kaca, ora enak apa. Iya. Oh, kek-kek diomongi. Pak. Tele iki ilmu kebatinan, telepati. Aku lagi ngopo? Sik. Aha. Kowe lagi ngene. Apa ngene iki? Malangkrik. Kok roh ah? Loh, ilmu telepati. Tenan apa ora? Lho, aku ngene ora. Oh. Aku lagi ngapa? Haha, kowe ngene demek kuping. Alah, alah. Ki jenenge ilmu telepati, kebatinan. Wah, ya pinter men to kowe. Lho. Tanpa nyawang kowe aku iso. Wah, itu kok gunung kemukus kowe mesti. Kowe ora wisan. Aku nyekel apa? Haha, kowe nyekel sirah. Ayo. Kok iso men to? Wes kowe nyekel apa aku ngerti. Aku lagi ngopo? Lah. Apa ada telepati kok gini? Telepati. Oh, lah kowe engko nek ngono kesuwen roh tuyul jenggirat kowe. Heh. Kok iso ilmu telepati. Telepati. Ngono iki jenenge kowe iki kowe iki ngakali kowe. Telepati ilmune enek loro telepati karo telegram. telegram kuwi kene teknologi. Oh, di ilmu. Wong ora guna. Eh ngene, tak goleke alat. Apa? Mo biasa kowe. Alah alah alah. Arep apus-apus sulap kowe. Oh, kowe nek tukang sulap kok. Ah. Lho. Kuwi ngopo iki? Mikir ning ndi? Kok nggo sandal iki? Lho, kowe delok. Iki apa? Sandal. Nah. Ayo tutupi ya. Plek. Oh. Lho. Piye? Aku tanpa demok kerdus kuwi aku iso njikuk sandal. Yo ora iso. Dah, aku iki set ngono iso demok aku. Ora iso. Hah, ora percaya. Ora. Oh, ora iso tetep buka kuwi. Nah. Aku ora demok kedus iso jikok sandal. Heh? Hmm. Ora demok kedus iso jikok sandal. Nyok iki sing jikok sik kedusé aku yo. Lah sing ngongkon kowe jikok kedus. Lah kowe ngene mong. Iki jurus, iki pancene mantrane ngene. Ah, aku mbok iso. Iso apa? Ah. Tanpa demek kedus iso jikok sandal aku. Masa? Tenane. Oh, singkir ke? Wes. Oh, diangkat. Lo ngomong lo ya. Anu sandale rambut tinggal. Hah? Sandale. Lah jare kon ngangkat. Ngangkat iki maksude kerduse kaya kowe malu nyok. Wah. Arep melu-melu kowe. Lah karep kowe. Eleh, leh. Ngono kok senengane wong kok melu-melu, mulo diakal dhewe. Wong senengane melu-melu. Oh. Lah wong iki semeleh ning kene aku ra jikok wis iso teko nggonku dhewe kok. Ya ora mungkin. Eleh wong ora percaya. Lah aku mbok ngene neh aku. Ora aku. Alah. Ora mungkin teko gonmu sandal iki. Apa enek sandal kok mlaku, lek ora nganggo sikil.
aura kasih. Apa iya to? Elok kuwi apik berarti ya. Lah iya. Lah iya. Oh. Lho iki tanpa jikok kowe teko kene dhewe to. Sing nyangking aku. Lah sing ngongkon ya sapa? Aura kasih iki mau. Lho, lah wong ya tontonan ya bene to. Lah kowe pengen nonton? Endi? Oh, wis menggok. Menggok wae. Eh, jenenge akal-akalan. Lah kok iso akal-akalan iki lho? Rasa nganggo iki jenenge sulap menipu. Lah kok iso? Ikire apa? Tak tutup sandal iki iso malih. Lho, tenan pora. Lho, tenan. Tak tutup sandal iki iso malih. Iso malih. Iso malih. Ya, delon. Iso malih ora? Ora anu kok. Oh, berarti ya ora iso aku. Ujane iki ngopo ngono lho. Apa ya kayak kinggur kerdus kok iso malih iki malih apa? Aku percaya iso malih. Iso malih aku tak sulap dadi duit no. Ayo. Seneng-seneng. Iki lagu apa? Kok aja apalmu kaya wingi. Ora. Ndak pundi ngono. Eh, wah. Eh? Duitnya 50 mau di. Loh. Lah ning kowe kok ora iso mau sing gawa kowe iki kok rene? Ora ya. 50 tok ya. Lah iya iki duwite mau kok iso. Lho lah duitku 50. Lah ngono kok iki mbok kake aku. Lah kowe wong gampang diapusi to kowe. Eh. Bu nyuwun, Bu. Eh, nyuwun wong kok delep. Lah kowe iki duit 50 mbok jaluk ki yo. Yo napa? Gedinge pepeling. Apa apa? Ya sing anu se. Sing apa? Sing slo pepeling. Lho lah iya. Rada sigrak kepenak. Ting tong tong ting tong ting tong tong tong. Sembayang tahu pangeran hutan sati joko yang berjamaah agama ning ngono ning donya mung sedelo lan satu maina oi lelale sembahyang tahu pangeran ing agama agama kudu tansah dijaga dijaga
lan sing tumak nina. Yen berjamaah subuh dan masyar nasunai ikut jauh aku mau ngono neng donya mung sekilo munggah suara.